sapi. Gede-gede sapi. Sapi. Lalai aku yuk pas metu nulu. Sekarang begini. Ini yang paling
jam rek. Woi. Bagikan ke sapa? Oh iya. Bagikan. Grup ya. Bagikan ning grup piye? Hah? Gak maksudnya nggih bagikan iki kan gur nganu tok apa jenenge? Gur teman tok untuk grup. Berarti kudune nganu, Pak. Apa? Piye to ini bagikan? Misal, guys. Ini merapat. Iki nggonku Facebook live lho. Itu Facebook sing anu kae lho. Tak komeni dhewe eh, padha ora komen. Jesuwe, sampeyan, Jesuwe.
mari pas anggere arep futsal. Ini kan ada ini ke ora budal, ora libur ora budal. Ngenteni tanggal. Wah. Anu, anggerku. Atas. Bawah.